Ya ampun dowong banget marake kelingan sing ora-ora lho. Apa? Kuwi lho Mas dawa banget. Iki apa? Heeh. Iki wis gawan lair. Lah kepiye? Maju perang Mas. Perang Perang. Kowe sapa? Petruk. Ayam mesra merata jaya meratai bangen padha-padha. Aku nek mbancing iki cangkemku mencu-mencu e. Mbok wis kono mundur wae kono. Aja no Mas, aku ki le maju semangat-semangat ngene. Wektune iki lho, wektune dhewe ngene. Oh iya. Ora masalah wis lah. Suwen iki nek ora. Kowe kok ngono kuwi oma. Apa, Gong? Perus. Ora kok ngono kuwi kono mundur wae kono. Mas Juding musuhe Sinuwun Mandura. Ya tak maju Gong. Santai wae. Iki yo. Truk maju tenan to, Truk? Oh, iki maju iki. Sak segawane rono kan ora kunangan sapa-sapa. Anggere seneng kene wis aman wae ora kunangan apa. Kowe mu. Ngapa kowe sak? Habis pasukanku isan. Matur karo Sinuwun Prabu Baladewa. Harus manik jajalan dari bawahnya beli anak Petro. Harus manik jajalan dari bawahnya beli anak Petro Marwiro tenan wani maju ngadewi Prabu Baladewa. Ora wani dudu Petro tanganane. Ayo jare mau nantang aku, ayo Mas. Padangan wani, petengan ya wani, rupa wani, jembar ya wani. Gugu karepe dhewe tapke nyawa ayo ngejak pirang dina tak ladeni, Mas. Biar kowe awas tancep ki jotos gitu lho. Koprol ke. Waduh. Wah, modar. Yo, sambat to. Harus mana jalan kana bae beli saat. Wut. Out. Waduh. Wut. Padiake. Iya. Iso aku nek mengkon situtan. Biar. Ayo sambat to kowe bol. Rene bol. Wah, mat. Wah, syukur kowe ayo. Awas pubengke jegloke meneh. Wis. Di atas. Modar kowe arep ngopo? Waduh. Ayo sambat to. Jotoso. Ora apa-apa mburi wae. Nyoh. Sirah nenggolane endi nenggolo wah mati wah kayak kok tenan iki Gong. Ngopo ya, Bro? Baladewa iki aneh lho iki. Aneh piye? Sing wis-wis Sinuwun Mandura iki nek gelut nek wis kepepet wis kalah ngono kae terus mesti muni gelandang
Aku mau ora. Lah kowe iki nendi? Mbuh aku mau. Ora ngetok aku mau ndelik. Ora nonton lehmu perang. Iki lagi harap nonton kok kowe wis pencolot memburi wis kalah. Neng iki mau ora muni ngono kuwi lho, Gong. Heeh. Neng malah nyokot. Lho. Nyokot barang ki ya sok-sok diperlukan lho. Nyokot ki nek wis kepepet sok nyokot ya ora apa-apa. Ora ngono kuwi, Gong. Tenan iki nyokot tenan. Nyokot tenan. Nyokot. Genah dudu Baladewa. Ayo wadul Ndara Werkudara. Ayo wadul Ndara Werkudara. Petruk mlayu-mlayu ngopo? Durung tekan, durung ditancepke wis suwuk ngopo? Nggih. Bar gelut kalih Sinuwun Mandura. Kalah apa menang kalah modale entek kok. Modale isih tak teruske kok. Kalah. Nek jane iki urung kalah ning aneh. Aneh piye? Sinuwun Mandura niku nek Pancakara nek wis muni kepepet ngoten mesti terus muring-muring. Terus jangan panos maning cacalan iblis banget. Terus muni glandang nenggala ngono kuwi. Iya. Neng nek niki mboten. Lah piye? Niki apa jenenge? Baladewa perang neng kok nyokot kalih getak niku Baladewa cara endi? Wah, jangkae. Biar kowe. Werkudara iki. Yo ayo. Ndi Petruk? Aku duwe perkara karo Petruk dudu karo Werkudara. Petruk mundur kalah. Kowe ngopo rene? Belani Petruk sebabe. Petruk wong kleru kota belane iki kepiye? Wah, Petruk muni. Kowe ora ngetokke nenggala kowe malah nyokot. Wah, Petruk kae wong dobos tak ngandani. Petruk kae gawe-gawe. Petruk kae mung ngomong kosong. Wah, nek di papan sing jeneng Baladewa ki mesti ora tau pisah bareng karo patihmu Praguta. Nek ora karo Praguta ya karo Wisata. Dina iki ora, dina iki tak tinggal ning omah. Wah, Praguta nendi? Praguta lara pikir ora melu. Wisata nendi? Dolan mancing. Wisata mancing. Wah, genah iki Baladewa palsu. Waduh. Waduh. Werkudara. Wah. Waduh. Wah, ora mlayu. Oh, lah dalah tenan. Ora urung aku Badar ya. Aku mung sadra mundi dawuhe Pandya Betari Durga. Supaya aku ngiri kutha para pendhawa aja nganti padha bantu Yai Semar gone bakal bangun kayangan. Aku supaya memba dadi Prabu Baladewa. Ning nyatane Badar, waduh. Mongko yen aku maju meneh ora urung ya mung kalah kewirangan. Prayogane aku tak bali lelakon iki tak aturke ngersane Pandya Betari Durga.
Ndara Werkudara matur sembah nuwun ingkang kathah menika sampun dibiyantu anggen kula ngunduraken Prawadya Bala saking wirangan Petro omong apa. Nggih, ngapunten kula niku terbawa suasana. Kula pengen nge-MC. Bagong nanti, mbok kirangan ngangkring yae. Senengke wae iki bocah ngintal-ngintil nanti wae. Yo. Matur sembah nuwun, lan tujune niki wau Ndara Werkudara kersa tumandang. Kudune. Lho, pita ki? Pita ki? Werkudara pita ki? Tujune jenengan wau kersa tumandang. Iya. Lah rak apa to sinuwun Baladaya ning ngomong gadungan palsu. Niku wau kedadian saking magic. Nyatane bareng diajar Ndara Werkudara banjur badar perjineman Jaramaya. Iya, Petro. Aku kawit mau ya wis Supriya Baladewa aneh. Neng aku gumun kok dadi badar Jaramaya. Wah, Antasena. Antasena rene. Pita ki? Piye, Pak? Kok ngendi? Jajan. Ra masalah to. Tokoh sampingan kowe kok aku ki. Tak jajan sik ora kleru kok. Antasena. Ayo ki Jaramaya ki mesti ana sing kongkon. Sing kongkon sapa? Lah nek dinalar saiki. Jaramaya ki andane Pandhawedari Durga mestine sing kongkon ya kuwi. Dadi cara tembunge saiki iki melu nunggangi perkara iki mbebuthek banyu bening ngono. Wah, banjur piye? Kok terus piye to ki? Ayo saiki gandeng amarta wis tentrem Petrus saiki dawuhi supaya disiki laku bali ning Karang Kadempel. Bapak karo Pak Desami Ajilan Paman Arjuna banjur nungka supaya padha rawuh ning Karang Kadempel ning aja bali. Ning aja lali ning. Aja lali Siwa Prabu Punta supaya ngasta pusaka telu ya kuwi Pustaka Jimat Kalimasada, Payung Tunggul Naga karo Tumbak Karawelang. Merga kuwi sing uga kanggo srana Kyaine Semar nggone bakal mbangun kayangan. Yo. Wis kono Pak, gek tata-tata budal ning Karang Kadempel, Petruk kon bali dhisik. Pondene negara Ngamarta mengko tak tunggune karo dulur-dulurku. Wah, yo. Petruk, nun. Kowe dhisik ana laku bali dhisik. Mengko aku lan Punta Aji kakangku banjur sumusul ing Karang Kadempel. Nggih, ngestoaken dawuh nyuwun pamit, nyuwun pangestu matur sembah nuwun.
Citra ingkang puspita rum kasiring samirana mri sekar kadok ngas kadanyo maweh raras retnaning griya aja-aja sangayu palungguhan ulun marmane Kakang Narada ulun wiji mangarsa yekti nedya ulun kanthi angrumpaka timbuling gara-gara ingkang kagiri-giri kawah candra dimukalir kinebur Kakang baya punapi kang dados tuk sumbering kanang gara-gara Kakang Narada Prekancang Adi Guru. Gara-gara ingkang niku jane kapirang dados tigang perkawis. Menapa kemawon? Sepisan. Gara-gara saged dipun timbulaken saking titah ingkang nedheng gentur teki. Umpamanipun, contonipun nalika lampahan Arjuna Wiwaha jaman semanten sang Begawan ciptane ingkang tapa wonten Guwa Pamintaraga, cipta ati ning kuwi wening. Nek pancen pengen wening atine mlebu Guwa Mintaraga, minta nyuwun raga pun mestani awak. Nyuwun marang ngersane Pangeran mrih kareksa ing reh keslametane. Menika sepisan salajengipun kaping kalih gara-gara dipun timbulaken saking titah ingkang nedheng mubal kamurkanipun. Contonipun dok nalika mubaling Prabu Dasamuka. Menika saged nimbulaken punang gara-gara ugi kaping 3. Gara-gara mboten dipun sebabaken saking titah ingkang gentur tapane, gara-gara mboten dipun timbulaken saking titah ingkang murka, nanging gara-gara malah dipun timbulaken saking dewa. Dewanipun ingkang klentu tumindakipun la duka menika. Apa pancen kleru tenan apa pancen sengaja kleru? Lajeng saking wawasanipun Kakang Narada, gara-gara tigang perkawis menika kula lajeng angka ingkang kaping pinten Kakang? Angka 3. Yen mekaten gara-gara saking pakartinipun dewa. Lah nggih. Lajeng dewa sinten? Paduka Adi Guru piyambak. Paduka Adi Guru piyambak. Lho Kakang Narada, kok saged mestani dateng ulun? Lah nggih. Krana Adi Guru menika sejatosipun sri kalian Kakang Semar. Lah duka kok Adi Guru saged sengit gething kalian Kakang Semar menika sebabipun menapa? Mau kadosipun Kakang Semar nggih mboten damel kapitunan, mboten damel perkawis kalian Adi Guru. Nanging Adi Guru sing golek-golek dadane perkara. Nggih napa mboten Adi Guru? Nggih Kakang. Malah sisan damel kula dadaki. Krana selaginipun Semar menika tasih gesang, tiyang menika sami nglewar. Anggenipun sami nyembah dhateng ulun. Lho, ingkang dipun kersangan Adi Guru menika ados pundi? Kala lajeng wonten pangandikan bilih titah tiyang menika sami nglewar ngawur dhateng panembahanipun Kakang. Sesembahanipun jagat raya menika namung dhateng Bathara Guru. Boten wonten sanesipun. Lho, lah mangke riyen. Sesembahanipun jagat raya menika inggih ingkang nyipta jagat raya saisine. Inggih menika Gusti ingkang Maha Agung. Lah kok dadi Adi Guru malah ngoten? Inggih. Namung Bathara Guru panguwasa tunggal donya prapteng akhir mila selagine Semar niku tasih urip. Nggih Semar niku sing giring manungsa supaya padha bekti
nindakaken 5 wanci jroning sedina sewengi terus do dikandhani wong sugih kudu padha andum rejekine marang sing miskin utawi ingkang dipun westani zakat fitrah. Banjur sing waras wiris malah kon nindakake kudu poso. Lah mekaten menika yektine namung giring manungsa supados sami nyembah marang pangeran. Lah prekencong. Lah nggih pun leres Kakang Semar niku, Dik. Yen manembah jati namung dumateng zat ingkang murweng zat Gusti ingkang Maha Nasa boten saged sesembahan jati menika inggih namung kula namung Bathara Guru ingkang wajib disembah. Lah lodo apa? Wah lah iki angel tenan iki sing marake ruwet nggih wonten mriki menika. Lah Adi Guru pangandikanipun lan lekasipun Adi Guru menika mangke tartemtu badhe dawa buntute. Kirang bejo sisip semiripun paduka Adi Guru malah badhe sinura ing jagat. Krana paduka malah damel geger eling lho Adi Guru eling. Paduka menika ratu-ratuning dewa. Dados tumindak sapecangen dika sakelimah menika kedah sanget kangge tepa palupi para titah. Lah yen Adi Guru ning mangke nyimpang saking bebener angger-angger kaya ngene iki walah lajeng kados pundi jagat menika. Nanging ulun menika gadah panguwasa. Lah iki saya ora cocok iki. Ora sarujuk leres. Nggih leres Adi Guru nggadahi panguwasa menika leres. Nanging panguwasa niku mboten kangge nguasani, nanging kangge ngayomi. Tur malih yen werawis niki nek nganti Kakang Semar ora trima terus munggah ning kayangan terus adol jamu. Sinten sing ajeng tumbas? Wasipun perkawis menika kula mboten sarujuk. Dados yen wonten menapa-napa kula tunggak waru tunggak dadap ora melu-melu ora melu nggarap. Dados yen Adi Guru mangke nampi wewelak manggo dhewe Adi Guru. Kakyat risang kapirangu diranggul kirempit kempit dosaretaning bahono. Kathah-kathah pangandikanipun Kakang Narada menika malah nginung kalian ulun ya Bathara Guru. Wasipun yen Kakang Narada mboten ngayogani kenging medhak ing marcapada. Medhak ing marcapada kados pundi? Kakang Narada ulun copot kalenggan dewa. Lah rak tenan to. Wis iki mesti kena pengaruh. Lah kira ketekan wong wedok siji kae kok mesti gampang kena godhok. Nggih pun, ora dadi dewa ya ora masalah. Ning mang titeni mawon ala niku mboten badhe tumama ing becik. Pukulon kados pundi menika Pulo Narada sajaipun malah lajeng kagol penggalipun. Ya wis ben wae kayangan Suralaya ora nganggo Kakang Narada boya dadi ngopo. Nanging Durga nalika semana ulun dawuh marang jeneng kita supaya giri godha marang para Pandhawa supaya aja nganti bantu marang gegayahane Kakang Semar ku kepiye. Pukulon nalika semanten kula sampun dawuh kalian Perjineman Jaramaya supados memba dados nata mandura Prabu Baladewa. Nanging nyatanipun gagar wigar tanpa karya cadhong duka Pukulon. Durga, kita iku amung ulun dawuh kaya mangkono wae, nyatane mboya bisa ngrampungi gawe. Nggih nyuwun pangapunten Pukulon. Nyatanipun para Pandhawa boten saged dipun pengaruhi. Cadhong duka Pukulon kula kedah kedawan pripun nderek pun Pukulon nyuwun lintu menapa. Ya wis. Mboya dadi ngopo kabeh iki nedya ulun dadaki. Nanging saka panduka ulun iki Kakang Semar mesti wis krasa kalamun ulun sedya gagalake nggone bakal mbangun kayangan kang mengkono. Bathara Indra, nggih wonten dawuh Rama Pukulun. Dawuh napa Durandara
ngawekani yen to Kakang Semar ora nrimake bab perkara iki kang banjur munggah ana ing kayangan dewa-dewa supaya siaga ngadepi nggih ngestuaken dawuh kulun nyuwun pamit Surtiti ngati-ati Durga kula wonten dawuh sawetara wektu mboya ketemu sejatine ulun kapang marang kita lah rak ngaten lajeng kebah tuh apa to batu-batu dadi salting aku nek ngono kuwi lajeng keparingipun kados pundi bakune sawetara kita ngancani marang ulun inggih siap monggo kula dherekaken mulun monggo Jangkang grusra sumbar katarwatar bumi kunjing waludo kuntur ketuk ngestu ngoro jagat mani raja dewaku kadhaipun Kakang Nyai Prabu Jaya Sudirga nggih Kakang Prabu Jaya Sudarga wonten dawuh kados pundi Yai mulane siadi tak kanthi bakal lumarepun ing Karangkadempel merga nalika semanapun Kakang Antuk Wangsit Sasmita ingkang tak tampa pun Kakang lan siadi bakal langgeng hanjahing bawana ambane negara ing Pulung Gedhah Kencana nanging seranane negara kudu dianani tumbal wadal lajeng tumbalipun menapa Koko Prabu tumbale ora ana liya ya mung wong sing dianggep pamong agung wong sing dianggep pustaka bisa kandha jimat bisa ngucap ya kuwi Semar Badranaya sing jare uga dadi pamong ing para kang suci pamong ing Trahwita Radya Yai kula wonten dawuh iki wis meh ngancik laladan Karangkadempel kaslakna tuling rasaku kepengin boyong Semar yen sekirane ana ingkang ngalang-alangi Karangkadempel didadake Karangabang nggih yen mekaten monggo kula dherekaken ayo Hai dikelak lagune nggih monggo kula dherekaken Kakang ayo kanca
saya dalu raras abyara sorot lintang kangku wedap titi sonya madya ratri lumrang gandaning pos pita karenggewan putyanira sang dicara mbrengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarining ngembang Sireping sangarku kumatos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita. Amun sang pertongopati kang jembrul saking Brangwitan nadyan kalengan megarsa gunung-gunung parandine bisa merbawani jagat raya. Dewi tansah sing kamantian dewasane nang wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara Sukra Mangkara tumpamenda tete kalapa sumawar cita hanggara rekata Buddha Maesaraswati mintuna eka dwi tricatur panca cacapta astana dasa suwata perbawaning gara-gara nanging gara-gara ingkang dumateng jagating pakliran sakti amung ngurmati mijilira parepat punakawan Kilurah Semar Gareng Petruk Sumawana Kilurah Bagong ingkang sami gegojekan madyaning ora romba alon arire Mas
Gara-gara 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 jam 2:10 menit. Ampuh tenan ah. Emang iki wis dawa banget iki lakone. Iya kira-kira bubar 4:30. Ora ah. Kowe bubar cepet-cepet. Iya, iki sowan ana Kebon Agung Tridadi Sleman. Heeh, wis jan gayange ora jamak-jamak ket mau sore. Apa jenengane? Acarane Merti Dusun. Heeh, Merti Dusun, Kang. Heeh. Merti Dusun Semar Bangun Kayangan. Lakone heeh, aku ya sok gumun karo bapak ki. Bangun apa-apa ning dalane ora ana. Duwe sithik-sithik lakon Semar Bangun Kayangan, Semar Bangun Desa, Semar Bangun SPBU barang pian ki. Semar Bangun apa jenenge? Bangun pendopo terus Semar Bangun sing ora sukses ki mau bangun rumah tangga. Ora ngono kuwi, Kang. Ya kae karo apa jenenge minangkani pamundutan sing durung dipinangkani ning Lembukan mau. Heeh. Isih ana 3 nek ora kleru, Kang. Nek ora ana tambahan saka HP. Isih ana apa jenengane? Kadung Tresno mau isih ana, terus ana Dadi Ati karo Sisi Deman. Heeh, wis sip tenan isih ana 3. Ha iya. Karo gek dipinangkani mboko sithik, Gong. Heeh. Saka apa ya kira-kira ya? Saka Sisi Deman dhisik no. Ha iya. Sing warang nyekar sapa, Gong? Sik tak milih aku ya nek Sisi Deman ki. Wong pira kira-kira, Truk? Manut arep njaluk wong pira? Maksude pira Sisi Deman karo wong pira? Ya ora ngono kuwi. Kok terus Sisi Deman karo wong liya. Ya mau. Ora kaya ngono kuwi to ora apik lho, Truk. Ha iya. Ayo Mbak Agnes. Woi pokoke Mbak Agnes nek aku. Aku ngefan aku karo Mbak Agnes. Kok meneh kancaku kae sing lendet-lendet nggon gayor gong kae, wah. Wis muni Mbak Agnes ngono senenge ra jaman-jaman. Kok iso? Aku ora ngerti ya kowe iki. Heeh. Sok apa jenenge ngabari. Anggere gawe Mbak Agnes gawe story Instagram ngono kae terus wih Mbak Agnes gawe story Instagram. Ngerti urung kowe? Ayo mbok ben aku ya kaya ngono ki to. Kok ya duwe Instagram kon ora gawe story. Idola jare Gong. Ha iya, ora apa-apa.
dolane anak-anak Mbak Agnes ki jan. Arang yo sing dadi senengi kemayune iki lho. Aku ora kemayu kok. Alah ngomong sapa? Ora. Mbak Agnes sesi deman nggih Mbak Agnes nggih. Nggih, wong saking sinten? Saking Dene. Sapa iki mau? Saking Bapak Sutrisno SPD lho. Oh nggih. Nggih niki enten isine kok Mbak santai mawon. Dadi ora kopong. Nggih, matur nuwun. Wis sami-sami, urung dinae kok matur nuwun. Lah ya rencana. Ya nek ora berubah pikiran mengko. Ayo Mbak. Dibawani mboten. Weh lah ya dibawani ya isih yahmene. Lho lagi jam 2:15 kowe kok. Biasane jam 2:15 wis bubar gara-gara. Ora apa-apa, ora masalah. Petruk, tanggapanmu tentang wayangan bengi iki. Wah, gayange ra jamak-jamak, Gong. Heeh. Ki Mbak Tatin barang ya bintang tamune isih nang kono. Wis entek kontrake. Saiki giliran sinden-sinden. Heeh. Ingkang mirsani ugi tasih kathah. Ah, tesih kathah. Tasih. Wah, jan wis pancen top markotop. Heeh, jan. Aku dadi semangat aku nek kaya ngene iki. Surahku mumet tenan ya iki, Truk. Lah ngopo? Monggo lho aku tuku blangkon kecilikan. Mau wis tok kandhake ning limbukan. Ayo balane meneh to. Ning gone Mamat mesti le. Heeh, aku ki pesen mat gawekno anu ya. Blangkon ireng polos ukur 57 ngono. Ya, nek kuwi. Heeh, terus lah kok wingi wayangan ning omah iki terus apa jenenge blangkone dadi. Oh, ya kene tak jajale ngono. Ning omah iki pluk wah jan penuk kae. Pondasku saya gedhe apa ya, Truk ya? Mbok menawa. Lah kok terus mau sore aku tangi turu ki to. Entuk WA, Dik. Kok aku kelangan blangkon ana sing nyolong kok tegel ya ngono kuwi. Waduh aku terus mesakake. Mongko blangkon pesenan lho Dik, kuwi Dik kok dicolong ya. Kira-kira sapa? Aku wis curiga karo kancamu kae lho, Gong. Heeh, aku ki ya curiga jane. Yang peringas-peringas kok gentro kae. Wamplenge sisan malah. Mane wae ngopo rawane. Oh ndak. Wis ayo Mbak, mau tekan ngendi-ngendi kok ndak ora bubar-bubar iki lele. Wiwitane anderek sang beki priya bagus kang olah budaya Power suarane iki apik ya, Truk ya. Heeh. Piye ya carane ngono kuwi ya? Aku bingung ngentoke power suara kuwi ana remote ora ngono lho. nyedot Nyedot apa? maksudnya Senengane enggak. maksudnya nyedot ambegan sik apa Marake traveling. sik tarik nafas nah ngono lho Ayo tarik sik. napas ngono lak kepenak kok nyedot. Lah ya kan nyedot ambegan Waduh. iya kuwi maksudku maaf Pikiranku dadi positif. Ayo Mbak. Ayo. sowan menyang kutha gedhe bandara terus kayong Terus meneng terus tak dupak lambemu melan. Ayo serak ya gerok ya Gong aku ki Gong.
Ayo Mbak, ndak mbangane engko ndak selak dos. Ae kuwi senengane to. Oh, kae. Doang hati-hati engko nek ketularan ngono kae biasane malati lho. Mengko nek tekan kemat terus yo. Wes Mbak yo gak diteruske yo. Lagi nek dirasani omong seru-seru ki ora krungu. Masa dirasani alon-alon ki malah terus krungu sih. Tenan kuwi, tenan ngalami aku. Engko terus teko kene kita ngono terus hati-hati lho kok nek balik nang ora kualat to ngono kuwi. Aduh tenan to. Mbak. Endi? Nang endi? Belum. Ora apa-apa. Selendangku ning Kowe kok lak ngeratane salenter genep sak wukus gitu. Ora apa-apa. Trik lawasku kowe karangan ngono kowe. Ayo Mbak, diteruske Mbak. kang saking wukir Karena nek gara-gara ki lara omongku ki kambuh. Ayo wis meneng ogong tumbeni obat. Obat apa? Obat nganu apa? Ora wis arep omongan aku ndak. Nek aku omongan meneh entuk bahan meneh ku suwi banget lho iki. Truk. Ya ora apa-apa. Oh ya aja. Ya ora apa-apa ding jane engko sik tak golek bahan meneh men suwe. Ayo Mbak. Soale nek wis entuk bahan ki biasane suwe. Bahan apa? Bahan kuwi lho guyon. Ra ketang ora lucu kuwi sing penting ngomong. Heeh. Ora apa-apa. Wis rasah wis truk. Wis aku wis kagol aku. Lah malah ditinggal jagongan. lah piye to Gek ayo malah tinggal. lah tak kira wis rampung Kene iki gedabekan malah ditinggal. Lah malah saiki ditinggal guyu. dicul kesek wae Apane? Senengane iki lho Mbak Agnes iki jeneng wajane. apa to suarane swara kurang premono ning wasis Angung rom marang bendara Tiah Sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman luweh becik patenono
semangat wisian. Ayo Mbak, diteruske wae Mbak. liwat kincange kalesmu kuwasa anglan rasane hatiku yen wis serius aku isih mampu ngladeni solatmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kadung nrimpo jiwa ragaku kok kurang kahormatan mampu rubuh ngantya pinjung urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke omah isine kowe apa wae nadyan sesideman mesti tak wujudke Sampun, matur nuwun iki Mbak. Sak amplope wis aku ki. matur sembah Amit, nggih. nuwun nggih Ana sine ra ya ku ya. mbah kok kayane Ana wis nggih. ana nggih sami-sami kadang ya. Aku ki apa jenenge kaya ngene iki nek entuk saweran ki wah ora arep tak gawa mulih dhewe. Waduh, heeh. Terus kepiye, Kom? Iki yo nek umpama ki wayangan tanpa kanca-kanca wiyaga ki ora mlaku heeh to, Truk. Ah iya. Dadi yo karang saking apikku ki iki dadi ya iki engko dienggo kas kanca-kanca ki tak lumpukke iki. Kowe wah jan tepuk tanganku dong. Tepuk tanganku dudu tepuk tanganmu. Tepuk tanganku ki aku dhewe sing keplok-keplok ki. Padake kepiye iki, Mas? Iki Mas Danu ya tak titipi engko nek ora ning mlebu kas ya Mas Danu diantemi bareng-bareng. Nah, medun kayak bres ngono. Nek ora medun tekan kas ya sesuk ndak tak tilik ngono. Oh, terus apa meneh, Gong? Wis ana apa dadi-ati karo Kadung Tresna. Ayo Kadung Tresna sik. Heeh. Kadung Tresna ki sapa ya kira-kira ya? Mbak Saras. Ora dolanan HP, Mbak. Tak gadekke lho HP-ne malahan. Gadekke HP-ne duwite lebokke kas kanca-kanca. Ah, cocok ngono kuwi. Heeh. Ora maksudnya hasil gade saka duit saka HP kuwi lho. Aku arep dienggo kas. Dek mlebune kas nang ndi ya? Heh? Mlebune kas nang ndi? Senengane kok do kaya ngono kuwi ora apik, mbak aku ki melu. Sok prai aku. Ngopo ya penake ya? Apa ngangsu krawuh apa jenenge? Kawruh. Heeh, ngangsu kawruh prihatin. Nendi? Nang seturan. Seturan ki nggon apa, Mas? Heh? Seturan ki nggon. Aku ya ora ngerti nggon apa. Migacoan kuwi lho.
Ngene ra ning selokan mancing. Golek lele lokal. Iki bawa mboten? Bok embot. Langsung? Derek. Bawa nggih pareng langsung nggih. Ampun. Dibawane kan. Aku ket wingi gur diuyak-uyak kon ning Semon. Karo sapa, Gong? Karo sing ngedram. Kowe iki mau ngarep ngejak sing elek-elek. Aja gelem Mas. Bahaya. Oke, aku tak karo Mbak Saras kowe. Karo aku wae. Rina wangi dadi ati tanpa dahar tanpa nendra kayung yon marang slirane Tansah. Ayo. tansah kumawanging netra Jeruk ati. ati kadang tresno tan liya amon